Menggah mengkatenah kalau wau sambutan saking sohibul hajah ingkang sampun kawakili tining panjenenganipun Robo Kiai Ali Mahmudi. Tumateng panjenenganipun keaturakan matur sembah nuwun. Ayuhal hadirun rahimakumullah. Undini aticara salajengipun nuwun inggih istirahah. Wektal istirahah dipun isi kanthi solawatan di menika dipun iringi grup rebana Al-Hawi saking Bula pimpinanipun Bapak Rosidi. Menawi ingkang badhe ngersakaken saged berhubungan saged kagem Bapak Rosidi. Dal istirahat kawula aturaken sumangga. Kata selimi, taslimi tuh dainaika ya Yeah.